Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amali wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala kulli halin wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal kamal, amma ba'd. La khawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa la rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para bapak-bapak lan ibu-ibu hadirin sedaya ingkang kula hormati, monggo wonten ing saat minangka panjenengan sedaya sami muji syukur dhateng resanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa wonten ing saat minangka Allah sampun paring pinten rahmat nikmat dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sami saged kraya-raya bagi waktu ninggal griya, ninggal bondo lan Rajakaya sami mangkempal wonten ing majelis punika. Boten ateges prawan golek joko utawi duda golek rondo, tapi leres-leres pados ilmu agama, ilmu sing kena kanggo sangu dhateng griyane mara tuwa, saha ilmu sing kena kanggo sangune ngadhep dhateng Allah kang Maha Kuwasa. Mugi-mugi mangke wangsul saking pengajian iki samya ngasta ilmu manfaat, saking ilmu maslahah, ilmu bisa buahne amal perbuatan tondak tanduk solah bawa tata cara ingkang pikantuk ridho lan hidayah. Muga-muga sing rejekine rumput diparengon murah, sehingga uripe tentrem, ora kakehan pola karo tangga teparone rukun, ora tau jongkrah karo keluargane, guyub ora ana sing serakah. Yen duwe putra dipun dadosna putra putri sing soleh lan solehah, putra ingkang taat dumateng tiyang sepah saha manut miturut dhateng si embah. Yen dikon tunggu omah meneng ora gelem ngedoli gabah. Akhire kula panjenengan gesang kanthi wabillahi taufah saha pinaringan pungkasan ingkang husnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Semuanya para kekasih-kekasihnya Allah di bumi maupun Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semuanya sonsati dan semua para guru-guru saya yang zahir maupun yang batin, zahiran wa batin,
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Para bapak-bapak lan para ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh bismillahirrahmanirrahim. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimah. Al-hadis ingkang artosipun pados ilmu punika fardhu tumrap saben-saben tiyang Islam jalaran cetri ugi dawuhipun malih Allah bismillahirrahmanirrahim. Thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi ingkang artosipun pados ilmu punika awit isih ana bandulan tumeka menyang lowongan utawa mati. Para bapak lan para ibu sedaya ingkang kanthi kula hormati, kanthi hadis Nabi kula wau sampun jelas pilih ingkang wajiban pados ilmu menika sedaya tiyang Islam boten pandang bulu, boten pandang waktu dados senajan to tiyangnipun punika sampun tuwek elek ngrowek untune entek wis ora tedas peyek mlakune wis ndayak-ndayek desek asal durung matek menika tetep kewajiban pados ilmu utawi ngaji. Kejawi saking menika kepentingan ilmu menika di atas segala-galanya. Tegesipun tiyang punika badhe nggayuh napa kemawon kedah mawi ilmu. Contonipun menawi tiyang punika kepingin dados dokter, kedah nggadah ilmune dokter. Menawi tiyang menika kepingin dados pedagang, kedah nggadah ilmunipun dagang. Menawi kepingin dados pegawe, kedah gadah ilmune menika ngantos sak terusipun. Bahkan keranten saged pentinginipun ilmu tiyang ingkang badhe ngambah dalanipun pados ilmu punika dipun jamin kaliyan Allah badhe dipun gampangaken dalanipun dhateng swarga. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim. Mang salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahalallahu bi tariqan ilal jannah. Ingkang artipun sing sapa wonge ngambah dalan tumuju marang golek ilmu, mongko Allah gampangake dalan marang wong iku nuju marang swarga. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dados mekantenlah keranten sangat pentingipun ilmu Allah Subhanahu wa taala. Paring jaminan dipun gampangaken dalan swarga, napa malih menawi ingkang gadah ilmu menika lare joko lan perawan ngatos dipun tembungake kayu nangka digraji-graji dienggo lawang karo lemari. Dasar Joko kok pinter ngaji, akeh perawan sing padha antri kayu waru digraji-graji kayu nangka dienggo lemari. Dasar ayu kok pinter ngaji, akeh Joko sing pinter ngrabi, sing arep ngrabi. Para hadirin mekantenlah ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.